Sorote lintang panjernya gubuk penceng banyak angrem lan sak panunggalane. Dasar ing konono titah ingkang tansah gentur tapane. Anggen nyominta sing Bathara bisa nuwaken prahara gara-gara ingkang langkung ageng. Eka bumi duwe sawatri gunung catur samudra panca taru sapangonan sabda pandhita asta tawang nawa dewa dasa ratu panuntuning jalma candraning gara-gara sejatine ing namung angurmati wiji loro perpat punagawan ingkang samiya gegojekan wontening ora ramba alun arire lengening garpan damun cartinon soroting kekonang Saya rukun rekan
Kakang Gareng padha becik. Rungokno Kang Gareng. Oh ya, engko ruk tirokno. Oke. Sakwise lungguh prayoga adoh enggal tak awe. Wah, cengkokmu kuwi lho, Truk. Didawing lipur para tresno kakersa sepan saton dadi jaga sing kudu waspada para sutresna ceko lawan bar kayame kadang ayam tantreme ayo enggal toto wah jan Petruk kanggar teko jedul srengane kaya nembang Asmara Dana ketoprak kuwi lho.
Ayo sekarang dadi kesenenganku kok Kang Gareng. Ayo. Orang duga temen Kang Gareng lan ku adikku Bagong adewe iso sowan kene minangkani para kadang-kadang. Heeh to? Ha iya. Iki acara apa to, Nong? Iki acara nak cara nggone dhewe merti dusun. Ya padha karo kene merti dusun ora ngono. Kowe ngerti tegese merti dusun ora? Wah, kowe iki kepernah sedulur tuwa ya ora dong. Sing jenengane merti dusun kuwi kabeh para masyarakat ing kene padha ngetokake lan mujudake rasa puji syukur marang Dat Kang Murbeng Jagat. To? Ya muga-muga tak sesuwun Kang Gareng karo adikku Bagong sak pungkure adhi padha sowan mrene sak kanca para masyarakat ing kene para kadang-kadang langkung-langkung para pinesepuh padha pinaringana karahayon nir ing sambikala. Allahumma amin. Ayo ngono to karang sing jenenge wong sowan iki kudu ndongakake ya to. Adewe ya sak iso-iso sowan rene sak kanca gandeng adewe ketarape isih tarap pelatihan ya muga-muga nyuwun saran kritik sing ingkang sifatipun membangun. Coba aku gandeng suwe ora tau ketemu karo kowe Kang Gareng karo adikku Bagong alam-alaman bab tembang Asmara Dana Ketoprak. Lho, karepmu coba lehku nembang Asmara Dana Ketoprak nek nggon babakan cakepane padha ora apa-apa ning coba tirokno engko Bagong. Wah, nek aku iso to. Wong aku iki pernah sedulur tuwa. Dasar aku wis kondang. Aku ki pelatih Sanggar Prasaja. Kowe kuwi lho piye to? Ha sing jenengane nggone Mbah Sudi kuwi nek ra ana aku ambruk. Nembang Asmara Dana Ketoprak iso apa ora? Lho ngece kowe karo aku. Padake apa? Padake wong tipis apa? Aku ki nak nggon sing jenengane gendhingan ki halah sepele. Lobong gambir sawit ki pakananku. Alim limune nyindeni Mas Geter gambir sawit jengkelit. Sing kandha sapa? Ajen garape ngono kae. Garape kaya ngono kae. Tuturi papane Asmara Dana Mulu. Aku senenge Bagong kaya meni lho. Sing mau lho, cengkokmu mau lho. Apane? Asmara Dana Ketoprak mau. Ngeyel kowe iki. Ngene iki. Titilarase digatekke karo Sukon Wulon, guru lagu, guru wilangan kudu digatekke. Heeh, kowe kuwi ora ngawur. Pandhek puna ngendangi laseme ora seleh kowe kuwi. Sepira Mas? Nenonano nenanano. Apa ora kolu lambeku? Ayo dipaske. Cakepane muni piye to? Ngene iki. Kakang Gareng padha becik. Nek ora dicengkok ngene iki. Kakang Gareng padha becik. Wah, ning apik nak dicengkok kok. Nak dicengkokke karo di neyoli iso ndelusup. Utawa blue band. Ora bosok lho, Gong. Ora kok. Awi yogane kuwi senengane asosiasine iki. Marai ngeres. Piye mu? Neno.
Akang gareng padha beci. Yuk. Kene iso alon-alon gong. Iya wis. Wis mlebu YouTube we. Sakwuse lungguh prayoga wis ben apik. Mawaddah enggal tawi arang lambene kandel ya kewer-kewer didhawuhi nglipur para tresno kadang-kadang mokine para sutresna budaya kae foto golek nyambut gawe rekan sone ora perlu ceko lawan seneng aku bagus ayo enggal toto anak ketok mbok iso to ayo wong nembang ki karang sing jenengane ngen karo rasa ki sok beda dadi ora usah dipaido sing seru nggih templeke nggon mik nggih monggo ular kambang sak titae lon lonan sae tetose jalan lila mas kowe katon royong nyambut gawe ro kancane saji sesurane poso nawala kincelang kubayane mopiar murap mencerang katon tejane kunes aku tau kae kuto kumong nyambut gawe apa kuto yuk keploki mas narima ora pati ayu nangis ayo gambange muni gambange ayu nangis aku mah kaya sing ditanggapke ya pas yulakenes mane
Asline lek ketok regeng iki mergo gambangan kok iki mau. Ruk pindah malahan. Ganti pemain. Monggo. latihan nglamong nyala mantan maukara Cekicir. berandang sak sendalo berjuang timen bersatu berandang sak senli Tut tat. Tang de. merti kolela lela sak lemberka konge bayang sak lemberka konge bayang nek rasa bersito urung sak lembar kodonge karo kudu sabar saweta Penonge 5 tuh. Ortorek, kenonge 5. Ngece kowe kan. Kowe gong. Wis, naraku ora sip kok kowe iki. Apa? Coba. Ngrungokke gendinganku wis mesti miris kowe engko. Arep apa? Eling-eling Banyumasan. Bukane buka peking. Sindane kur. Ku tak gedontang tuh. Nganggo deg-degan. Rena. Apa itu Ren? Iki kegiatan raga iki kudu sing sehat. Mongko iki wayahe 17. Hoto. Ngerti ra? Kowe arep melu lomba apa ora? Lomba apa?
anu apa karung, lomba karung. Karung piye? Maksude lari karung lho, goblok lho. Kuwi hadiahe 3 juta. Ampuh temen. Le setar kadi alun-alun wates tekan Malioboro. Nah do semplak-semplak sikile. Yuk. Jama itu nanggap sinden di sekoto Wiyaga ki ngene iki paling ora minim kaya ngene iki. Golek wiyaga kok tuwek-tuwek kok gurem ah. Kowe iso eling-eling ngene iki mu iso. Sing maido sapa? Iki mau ta? Coba dirokno. Bukane mau piye, Truk? 6 loro Rama rolo 6 cinem. Ana. 6 dilaraske 6 kaya kenange Mbah Sudi blero 6 loro Rama rolo 6 cinem ngono 6 loro Rama rolo 6 Cimon dundang tak gendende majirolu. Kuwi kok ngono kuwi eling-eling. Hah? Hah? Kleru apa? Kleru. Gonge iki gong 6, ora kok gong 3. Walah. Lali. Mune lali nganti keplek-keplek. Baleni 6 loro rolo 6 loro Rama rolo 6 cinem. Ah bener cinem cinem rolo cinem rolo ler. Kok madati blendrong. Jebul angel ya miyaga ki. Apa ndek puno kok sok ngonek-ngonekke wong kowe ora. Kur bayaran 200 kok ngonek-ngonekke wong. Masuk. Celeng kowe iki, Gong. Senengane sok ngubal-ubal wadi ki. Oh ya ora kok ya. Maaf, ketrucut. Dong, Bagong kowe iki. Aku ki nak ora ketemu karo kowe sok kangen, nak ketemu sok jengkelke. Ayo kuwi sing jenengane sedulur. Sing jenengane sedulur kono unen-unen tega larane ora tega patine. Iya apa ora? Mula sing jenengane karo sedulur ki sedina padu ping 7 ya tetep sedulur. Mula kowe seneng dadi dalang, aku ya dadi dalang. Persaingan ora apa-apa, ning persaingan sehat. Ya ora, Truk? Tengaren rada mletik, Gong. Heeh, mergo mau disarapi jangan gori. Aku seneng, aku iki kesukaanku kok ya. Ayo,
mengko rak nganti nampa duka galuh bapak kaya nampa sowane Bendoro. Sapa ta Truk sing sowan? Mbuh aku ya ora ngerti. Nek bapakmu ngendikake kaya Ndara Bambang Wilukusuma apa sapa ngono. Yuh, dadi prepeki mengko rak nganti adewe angka duka. Ah iya. Gendhinge nganggo apa mau Kang Senane? Apa arep nganggo uler kambang apa gambir sawit? Cobi kula nyuwun pangkur pelok mawon. Buka gendel. Neno.
saking padukuan Karang Kadempel ya sinebat ing Karang Tumaritis ya sinebat ing Klampis Ireng. Karang Kadempel bumi subur sugih wulu wektu pala gumandul kasimpar kapendhem yang Palawija satemah anggesanging para kawula sadusun. Ya sinebat ing Karang Tumaritis awit ing kono toya pancaran mijil saking kang wis tinalang saking sendang miang tlaga ingkang wening Tirtanira. Klampis Ireng awit ing kono wenteng tengahing padukan wenten wit klampis ingkang ulisara jemeng. Dasar papan miring Raden winangun padukan marga-marga manghayat gunung kanan kiringing marga katingal gelaring pasabinan dalah pategalan. Datan kuciwa sedaya tetaneman katon ijo royo-royo tu angrembaka woh-wohanira. Kaya angawe kang lagi lupaksana pinager marga tinanduran turi kang ngruntut sarwi pait enggak pinager sela seta selane sirap pasir jenar campur padas linabur. Pintu winangun gapura sinung pusaka sang Diwarna gula klapa yang Garuda dasaring praja tinulusan binika tunggalika. Mila datan mokal lamun to Kilurah Semar Badranaya hanindakaken darmaning pamong adhedhasar setya santosa bener pinter lan susila. Sang Pamong Agung madyaning padukan wenten wisma aglar limasan payu sirap sesirapan gebyog gedhek mawi cendhila cendhek tur ceklik iku saknyatane papan palenggan Semar Badranaya. Nanging dupi nampi rawuhira Sang Bendara sigra gupuh hangat carani datan kantun prepat punakawan. Semareka den prayitna lekas lekas uluki
nuding gitu among memangun tias rayu gegolong gumolong mangatu alon nangandika blekek sadulita Nala Garen Petruk lan Bagong kowe aja do nggugu karepmu dhewe nggih mboten Pak keparengka senajan to kepara radat kula ngaturaken sungkem pabekti Pak yo tak tampa Petruk Ganthong Bolong semanten ugi aku yo ngaturke sungkem Pak yo tak tampa anakku tetelu prayogakno anggonmu padha ngadhep nggih kados sampun mboten kirang prayogi mengko to Den sampean niku sinten lajeng menapa ingkang dados kersa paduka ginep sampean manding wonten ing Karang Kadempel Kaki Semar estunipun kula menika satriya ingkang kabur kanginan tanpa dongko tanpa pampen lajeng tiyang sepuh paduka menika sinten ndadosaken kauningan bilih tiyang sepuh kula sampun kondur ing Kasedan Jati Durika kala kula taksih timur kaki miat langening gelar pandamun car tinon soroting kekunang piye Truk rebapanku apik to mesti apik mbiyen sinau karo aku wis kasumuk meneh Bagong yakin kuwi saangkatan karo aku anak sing ngenong kae saangkatan karo sing ngenong karo Bagio to iya saiki apa kang dadi darunane Kaki Semar Badranaya nggih aku ing pengangkah supaya diaku putra marang Kaki Semar Badranaya ora usah kok ngono kuwi sedulurku kuwi wis 3 kelong 1 urung ana 40 dinane kok kowe arep dadi adikku ki kowe arek nyaingi lehku dadi dalang po saiki sing jenenge wong seni iki angel saingane akeh pinter sanggit kudu pinter sabetan kudu iso semu iya apa ora kok malah dadi adikku ki semangkeang kowe kuwi ora jenengmu sapa
kula menika Bambang Wilukusuma. Ha? Bambang Wilukusuma. Piye tole iki kepengin tak aku anak, kowe bisa nampa apa ora? Gareng Petruk Bagong. Nek kula ngoten manut kok mau, nek kula ngoten nderek, Pak. Sing jenengane wong tetulung, wong sedekah niku mboten kudu ten masjid, nggih mboten. Bener. Jan kok. Mula aku ki karo sapa-sapa sok nah. Kepara bojo tak ulungke kok. Ha dulungke kepiye? Ha ora dulungke sok dhewe ae. Ngono kuwi jan jengkelke kok. Meneh saya meneh sing jenenge koncong. Senengane sok golek lenane wong kekeluargaan. Wis kowe iki meneng gong ora omong wae. Engko ora serem rono aku. Saiki ngene. Yen kowe kepengin tak aku dadi anakku, kowe nyebut karo aku Rama Semar. Matur suwun Rama Semar. Ketok mungguh kuwi. Ning yo kemau kudu manut karo program keluarga. Tau? Gandeng kowe iki kepenah adiku kudu manut tak kongkon napa wae. Sebabe iki wis luwih tuwa tinimbang kowe. Inggih kula namung nderek Kang Mas Bagong. Ketok mungguh ki aku. Kurang bejo kowe engko bengi tak kon ngedram kowe. Saiki ngene, sing jenengane wong kudu lelaku apa meneh kowe wis nate walaka yen to bakal gayuh katentreman. Yo, saiki bareng-bareng tata-tata marang bapakmu, muga-muga apa kang dok jangka bisa kasembadan. Mekaten Rama Semar. Semareka den prayitna semuri reseka bale tityani gandayani Trisunya Purnama saji kilar-kilar tengeng latar jan kaya nganu tiba pathet 6 mau. Sujune pinter ya terus. Aku kok pelatih prasaja kok. Goh, saiki tata-tata Gareng Petruk Bagong adimu dimongke, Pak. Bagong iki suarane bengok-bengok. Ben ketok regeng ya.
Apa? Iki wis tekan ngalas ngendi Kang Mas Petruk? Iki wis tekan ngalas Tik Brasara. Ngati-ati sing jenengane alas ki sok akeh satuwana. Kor ketekong kong kong. Slendro gong. Kok dadak nganggo mecicil barang. Goblok kowe kuwi gotruk. Karang Bagong ki gampang emosi ning ya gampang kendho. Angel lho golek kaya aku ki. Anak kowe ngerti wingi kahanan latihan nang Joglo Prasaja nek aku ora sebagai es batu akeh wong do gelut. Kok akeh wong do gelut. Ha kae sing demung siji kae. Arep ngantil sindene kae. Apa ora pekok? Mula-mula ya kowe kok Gong kok dadak gawa bakul apem. Ha kae bojoku kowe. Ha ketok mboi se kae iki. Karo ketekong kong. Lawa kang kumandul. Aneh ngepang kebet-kebet kaya melu susah. Yen to bisa muwus patine Sang Pandhu putra tok aminta nagri sepalih ngayonaken prawadya bala sata Kurawa. Apik Gong lemu suluk kuwi. Apik wae, kok ngene kok kon mayang awan. Apa ora kapik nek kok ngene kok kon mayang awan ha to. Rikala semana Bambang Wilukusuma katerjang parisaning rata dawa kaget jasing Raden Bambang Wilukusuma. Sang Tata Galana galaya takut maring kocongnya kang mawingis-wingis netra gura reka giri-giri. Oh, plis lanang jek-jekan jadi. Kula kira kok ana satria kang mandhek ning tengahing garumbul. Raden, sapa kang dadi jeneng mayung aku? Mumpungane durung lara awakmu. Ngati-ati iki ana buta. Ayo kowe kudu tanggung jawab. Gandeng kowe melu rombonganku nak didapuk ndemung ya ndemung, ngenong ya ngenong. Engko ngger nganti dapakmu ndemung kok nganu ngegong tak jawok 150. Aja kejem-kejem Gong. Iki anu wong seni. Ha iya. Buta-buta pantes temen marang sesipatanmu sapa sekang dadi pracikamu babuh. Wadya bola buta. Ya kraton gua kencana.
yen takon karaku dikya klantang mimis weh lah dalah aku sampar mego dikya rambut geni aku ayo ora kena mbacut kena ya mbacut ora kena ya mbacut kowe bakal mbacutake lakumu kurang bejo bakal nerjang barisaning ngruta denawa kang sing pating jenggelek untune pacing ngrengangah senajan tono siraing buta kang pating jenggelek untune pating cerengah aku ora bakal mundur secengkang kurang bejo rambuté ngribeti apa kang dadi lakuku bakal tak tiga jangkane babuh lah dalah kopat kapita kaya ula branjangan tak panggul tak kriya kelakon gogrok limpahmu keparat tututi terus yo tututi kok mati aku yo mati aku yo aduh ojo dendani apa kang katon dening aku keparat tuh sinaying manglung mangruk mining cakranira kang kumitir aning asta dimastaki kadangipun Kakang Yayi kula Koko Prabu anak kula nang Sabimanyu nandhang yodi lajeng kerjanipun Portuko Kadis Budi wis coba mundur kene pun Kakang bakal mbudidaya amrih yogaku Sabimanyu bisa jati temal mulya iki kula namung dherek mugi-mugi menapa ingkang dados panjungka saged pelebet ing karya Koko Prabu sesekeng ronanggana magawe gelarira wang rikala semana Bambang Wilukusuma mulat kandhanira Raden Abimanyu
ing kono noyah nayuh Baskara titi mangsa saknyatane iku wahyu maningkem mulat marang Raden Abimanyu ing ngriku wahyu widayat mula datan uninga ing kono sigra manjalma tegesipun rangka manjing curiga curiga manjing raka oh ladalah Abimanyu wis bisa jati teman mulya sampun wa ya syukur binagi sewu gandeng kowe wis bisa jati mulya para kadang-kadangmu para pepundhenmu eba bungahe mula ayo padha kumpul marang para kadang papang sineng kang wali sandang walikat wis wahyaning mangsa kala ing kono wahyuning katentreman wis bisa ing buyung marang Raden Abimanyu ing kono bisa nuwuhaken katentreman ora kaya dusun glepung sak kiwa tengene surak amrata rupa he ana darutiba hoi oh darutiba lekuduk manyar-manyar ana Pandurna tos pundi anggenipun badhe mboyong wahyuning katentreman boten saged kasembadan jan lemes meneh iki kur bola-bali arep ngrabeke sarja kusuma kok langele ora elok-elok pun sisuk digoleke kalih bakule apem mawon Lho kowe iki ngapa le mendonong kuwi? Mlayu bantere Rama mum ora iso ngerem. Mbuh. Paramene kok ngene kok kur mayang awan. Ha ya to. Senengane sok werna-werna kuwi lho. Bendaramu Werkudara nanti atem mriko daturuti darene Gus mang tindak mriki Gus Dimas Werkudara. Wah, apa kerna kakangku? Dadya sumurma yen ta putramu Abimanyu wis bisa jati temalmu. Lan ing kono bisa anggayuh wahyuning katentreman.
wis bisa kumpul marang para kadang nanging akeh sisa-sisaning angkara murka kang ora nrimakake yen to wayune Katerman diboyong ana ing negara Ngendraprasta lan sak kukubane. Mula tak pasrahke marang Siadi. Kowe iki nyambut gawe wer. Ora angkur glis-glis rono rene gawane kendang jaipong. Le nyambut gawe mengkur limbukan karo gara-gara mongko bayare padha. Aku angger karo Bagong jeleh mongko adupane. Yo ayo. Papang sineng kang wali sandang walikat Kudewa Simbareja aja wah para kadang-kadangku apa meneh para ratu-ratu manca negara ilang tak kedhepake wong-wong ngamarta ora kena prenggake becik gak sentengi sirahmu parang mergo tamjuring warih pumaleping tirta sumunduling wentes wentes nyogang sur plak angger wis suruk galongan iki tak mesti plak mongko ke galongan tak gawe sak jam ki engko ngalih Bagong ora garu-garu Satria gagah gedhe dhuwur sapa yen takon karo Kudur belakno ratu gustiku kang ilang tak kedhepake ora gelem minggat dupae ramu Culno tak pelayu bakal tak kuat tiba segoro tiba dangkamu Gandeng wis tata titi tentrem. Kuwi iki nggonku ora omong wae kowe kuwi. Biasane ngono kuwi. Lali. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Kuwi lak temenan. Gandeng wis bisa
ayom tata dinten para kadang wis bisa kumpul. Mula ayo padha bebarengan minta sing Bathara kumpul marang para kadang yayi kena kakangku tadherake. Yo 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 yo.